Allahu Akbar. Kita terus sami Allahu liman hamidah, sami amuga muga midhanget sapa Allah Gusti Allah liman maring wong hamidah kang muji sapa maning Gusti Allah. Nah wong-wong saiki ana kalsono Habib Lutfi kula, Habib Lutfi iki guru kita sedoyo kok digembori Allahu Akbar, Allahu Akbar terus ganti presiden iki ngece karo Habib Lutfi kualat kowe kabeh karo Habib Lutfi. Saman kabeh ya Prabowo Jokowi monggo arep Allahu Akbar kene ya Allahu Akbar ora usah musuh-musuhan hubungan habluminna wa habluminna nas kowe kudu sing ati kabeh apa tujuannya saman gembar-gembar Allahu Akbar ganti presiden loro duit tak kerja nek loro duit aku ya macul ya ngadu-adukan jujungi semen bener sidik yang disalahnya presidennya anggapmu jadi presiden gampang mimpin 5 tahun kan ngubah negara Indonesia ditulis paling api Soekarno jadi presiden niatnya membangun Indonesia gurung sampai terwujud impiannya wis dipercaya karo Gusti Allah diganti Soeharto nganti pirang-pirang tahun tujuannya membangun Indonesia ternyata juga belum mampu diganti maning karo BJ Habibie bangun Indonesia gurung mampu ganti karo Gus Dur pun juga belum mampu sampai Bu Mega sampai Pak SBY sampai Jokowi belum mampu. Nah pengen api ya Allah dewe iki sing diapi ini sih ora usah kesusu gembar-gembor wah presidennya iki ora api presiden iki ora api angel bung iki kekai sama dewe iki kudu mikir sing jernih-jernih sapa wae presidennya ya wis monggo didukung nek sampean ngritik ya ngritik sing api ngritik sing membangun pengen negarane api ya kabeh elemen iki ya kudu maju kabeh. Mulane iki Hajar Dewantara ron iki ndawuhaken ing ngarsa Sungtuladha ing ngadya mangun karsa tuturi dandayani ing ngarsa Sungtuladha dan di depan ini memberi contoh ing ngadya mangun karsa sing nang tengah iki yo ndorong ndukung tuturi dandayani sing wong-wong ing mburi iki yo donga-donga kaen muga-muga Indonesia iki aman tentrem damai ora sithik-sithik gembar-gembar wae. Apa tujuannya sama wes arep Prabowo Pak Jokowi sing penting donga dino muga-muga Indonesia iki subur makmur gemah ripah plak jinawi Allah.